Drama Jenaka Santri Darul Mustofa. Dumateng sedaya peserta, kita semangga akan semoga. Pentas Seni Jenaka Ponpes Darul Mustofa. Lawak Semar, Petruk dan Bagong. Bagaimana ceritanya? Anyep-anyep udut swager. Wah. Al. Jos, sip. Aku mang bar mangan urung tak ududi. Ibarat salat subuh ya orang go kunut. Nikmatul udut ba'da dahar. Nikmate udut iki bar mangan. Ya wis, saiki gol-gol udute penake nek ndi? Sik. Tak golek nang nggon ben gak konangan pengurus. Nendi? Nang ndi yo? Oh, yo, kono. Nang dhuwur dak. Piye? Gak penak ning dhuwur dak, dadak krengkel-krengkel meneh. Oh, iya yo. Sik, lah saiki nek menurutmu sing paling penak nang ndi? Ngalor ning isor jati, ning pekainan. Masuk. Yo, ayo gas. Gas. Tukang galon beli gas. Gas. Ya, ndek ditokno rokoke. Rokok eceran mbok tuku. Lho, ana eceran. Lho, kowe iso tuku rokok iki dhuwit saka endi? Ndingi kiriman aku. Alah. Dhuwit kiriman ora mbok bayarno, malah mbok go tuku rokok. Aladim gong. Duit kiriman awe wong tuamu alah mbok tuku rokok. Maksudmu piye? Udut geri udut tok geger. Iya. Dan dome. Disumet ah, disumet. Lah kok nek konangan pengurus sapa sing wani ndekengi? Tak ya aku. Tenan lo ya. Tenan. Deal. Salaman sih. Diampu ngabos are. Iya. Menang ngabos are. Bayaran ngerti? Uhti ngerti? Mending ya? Ndi. Ilo, dulu ah. Dulu ya aku. Wele. Ayu ne arendi ki. Weh, nak uya turah maningi ya kagu kue. Weh, jajal. Timboki jalui WA ane. Sesok kan liburan. Kena mbok jak jalan-jalan. Jak dolan-dolan. Golek-golek wisata no lo. Cocok we. Tapi biyo. Saat nakal-nakalku kan aku masih mempunyai rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lan aku yo masih mempunyai rasa takdim kepada Ustadzuna Muhammad Yahya Rosad. Oh, apik kowe ya apik yo. Saat nakal-nakalmu sak elek-elekmu kowe ijek duwe rasa wedi maring Gusti Allah lan ijek duwe rasa takdim maring guru kita. Tiba-tiba salah satu santri yang bernama Kang Petruk mengetahui pelanggaran tersebut. Kang Petruk masuk. Astaga.
Allahaladzim, gong gong. Apa sih mbok lakon ini kono? Lembok dulu apa malah teko? Si. Awakmu rokokan. Kon HP-HP-nan? Yo, gino. Si, gambar uhti. Yo. Kon ser-seran. Yo, gino lah, geger ya cokin. Ora iso, kudune dilaporke. Wani wae nglapor. Lho, trimo nglaporke awakmu aku wani. Lele wadulan. Ki ora iso, iso ora iso kudu dilaporno. Tenan wae wani nglapor. Kancaku akeh lho. Nek trimo ngepruwi kowe kecil lah. Iki aku sing jogeki kancaku loro sing ngepruwi kowe. Terima ngelapor, no awakmu karo konco-koncomu. Masih yo, konco-koncomu akeh. Tenan wani we? Duh. Wani. Ayo jadini, jadini. Jadini. Setelah kejadian tersebut, Kang Petruk berniat melaporkan kepada pengurus yang bernama Romo Semar. Romo Semar masuk, Kang Petruk masuk dulu. Astagfirullahaladzim kong kelakuanmu. Ki kudune dilaporno iki karo Romo Semar. Naga dilaporno iso-iso bagong lan kancane nglakoni meneh. Tur iso-iso nulari kancane. Kudune tak laporno Romo Semar iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Kang Petro. Nggih, Romo. Piye kabarmu, Truk? Alhamdulillah, sae, Romo. Wingi aku nduwe kabar. Jare iki cah pondok Darmus ki ana sing langgar, ana sing dolanan HP, ana sing rokokan. Ya ana sing ngeser nang wong wedok. Kira-kira ki sapa, Truk? Oh, niku to, Romo. Iya, nggih, leres Romo. Adose Bagong Romo sak rencang-rencange. Oh, Bagong. Le Bagong iku bocah ndi, Truk? Bagong niku bocah dong jeruk Romo. Oh. Tak kandhani ya, Truk. Saiki awakmu kan wis apik. Ya wis manut karo tata tertib pondok, wis manut karo peraturan pondok. Ya kudu diistiqomahi, kudu dilanggengangi. Anggonmu disiplin kuwi. Nggih, Romo. Nek perlu malah bisa ngandani kanca-kanca sing padha langgar-langgar ing pondok kene. Nggih, Romo. Nak tak delok kok awakmu kuru. Apa sebab kakean oleh mutirakat nang pondok kene, Nggih? Nggih. Ngombemu gurmu ngombe banyu putih, manganmu gurmu mangan sego putih, arang-arang olehmu jajan. Nek perlu malah ora tau jajan. Nggih, Romo. Lah pripun duwe kula niku? Kula simpen, Romo. Kula tabungke, kula kangge tumbas baju takwa, kangge urun-urunan pondok, kangge urunan akhir sanah ben boten ngeboti ben jaluk wong tuwa kula kathah-kathah, Romo. Ben gak ngeboti wong tuane kula, Romo. Lah iki sing jenenge anak sing bekti karo wong tua loro ya bekti karo guru Aba Ustaz Yahya. Nggih, Romo. Lah sakniki pripun, Romo? Kangge kesaenane Bagong, Romo. Yen ngono Bagong ki kudu diceluk, ya kudu dikandhani, kudu diarahke supaya becik akhlake. Nggih, Romo. Gong Bagong, awakmu ditimbali Romo, dikan ngadep neng Romo, Gong.
Dalam Romo. Kene kene tidak kene kene tak kandani kene. Wingi aku dungu-dungu kabar jari ki awakmu ki ning pondok Darmus ki pelanggaran ya. Nggih Romo. Lah mari kula nek telembut nate digugah. Tak raupi sambel pecel raimu. Jam 4 terus tak gugah, Gong Bagong. Awakmu, bantalmu, gulingmu wis tak jipuki. Selimut sarungmu wis tak jipuki. Ngono kok gak arani gak digugah. Ancen awakmu males, Gong. Nggih, Kang. Lah terus niki kula pripun, Kang Pedro? Iyo wis saiki awakmu sebutno apa sing mbok lakoni pelanggaran ning pondok iki, Gong? Kadah, Kang. Jarang jamaah. Ancen awakmu males, Gong. Tangine telat. Wong digugah ae ra tangi. Rokokan, tapi gak sida goro konangan. Cupi naga konangan. Cupi paling sida rokokan kon. Nggawa HP tapi yo gak sida, tak wehno bundaku. Alasan awakmu, Gong, Gong. Iya. Abe sirsiran karo uhti. Tapi yo gak sida. Sak nakal-nakalku kan cek mempunyai rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lan aku masih mempunyai rasa takdim kepada Ustadzuna Muhammad Yahya Rosad. Yo wis nak ngono, saiki awakmu kudune ditakzir karo didenda, nggih to Romo? Yo nek iki bener kuwe to Petruk. Bagong ki kudu ditakzir. Ngapunten Kang Petruk, ngapunten Romo, kula ampun ditakzir. Iso ora iso kudune awakmu ditakzir, Gong. Ben ora baleni meneh. Iso-iso naga ke ditakzir awakmu nulari kancamu, Gong. Mesake pengurus, Gong, mesake Gus Kolil, mesake Ustaduna Abah Muhammad Yahya Rosad, Gong. Ngapunten Kang Petruk, ngapunten Romo. Kula ampun ditakzir. Ya wis, yang ngono Bagong dijanji ojo ngasi baleni pelanggaran sing wis bar dilakoni, tapi yo tetep ditakzir. Janji lho, Gong. Nggih, Romo. Mengko kok ijik baleni meneh, mengko ben digeprek sama Ustaz Khalil. Mesake Ustaz Khalil awake kuru koyo Petruk. Pancen ki Ustaz Khalil awake kuru. Iku gorong empat ninggal maksiat. Bengi ora tau turu mikirke putra putri pondok pesantren Darul Mustofa karo pondok pesantren Darul Quran Az-Zahra. Makane nek wali santriku pas podo ngirimi putra putrine ojo lali pengurusnya ya dibagai, terutama Ustadz Khalil. Ben awake lemu. Nggih, Romo. Ya saiki Bagong ditakzir salat 30 rakaat ambek didenda 500.000. Lho Romo, kadah men Romo. Heeh. Sholat 30 rakaat iku ben jiwa ragane Bagong ki berubah sehat lan apik. Oh, ngoten to Romo. Yo. Lah nek denda 500.000 iku gen kena gawe tuku semen. Soale pondok pesantren Darul Mustofa iki lagi pembangunan, gen kena gawe tuku semen. Oh, ben pembangunane dan dadi. Nek perlu wali santri ku podo urun saiklase. Muga-muga atene kebuka kabeh. Amin. Terus yo diniatno sedekah dawuh Allah ing dalam Al-Qur'an, "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yuhlifuh." Sesuatu yang diinfakkan
untuk kebaikan, apalagi untuk kepentingan pondok, pasti diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Rasul dawuh, mana kosomalun bisodakotin bal yasdad. Tidak akan berkurang harta yang disedekahkan, pasti akan bertambah. Amin. Mugo-mugo podo apik kabeh santri Darmus lan santri Darul Quran Az-Zahra. Amin.